ganden. Nika pepeling pelok 6 cara mriki. Nggih ngerti wajan elok tenan. Wah kreatif panjenengan kok. Sanes kula kok. Lah mbok jenengan wiwitane di nganggo nika. Jenengan muni mesti apik kae. Mbok aku njaluk disolatke. Rezeki apa? Lah sing muni paeke kok ya wangun. Ngoten. Nggih. Lah lagune kok kaya mendemut. Nggih. Meh kados suwira jamu ya. Iya, Mirip-mirip. Nggih. Nggih, carane diisi pepeling. Apik-apik. Njaluk disolatke. Nggih, ngeten nggih Purba. Jenengan mboten nyawir sinden. Walah, kayane MC ki pira ngono. Oh, MC to piye? MC-ne ana kayane gedhe sinden. Pak, niku jase kok enten lambang pepadi. Sanes. Pepadi. Nika Radio Laksana. Nggih. Oh, senes to, senes pepadi ya. Ki Ageng Purbasmara pikantuk kancingan saking Gusti Benawa. Nggih, napa-napa disyukuri. Pak. Nggih, pokoke kula lakon njenengan niku ngoten YouTube niku kula sikat sedaya. Alah, wong enten napa-napa. Lah nggih. Nggih. Nggih, karek pas gendeng napa mboten. Nggih, pun saniki matur nuwun. Sing ajeng mampilih pundi saderenge mandhap? Ayo semanten iki coba. Nek wong Yuswa semono ki kira-kira sik jalan sing ndi? Lah masuk kabeh. Mriko barang masuk. Lah niki napa? Kula mbayangke nek turu mesti samben bek. Mboten, Mbak. Niku nek turu to, sing mriko dhewe to. Nggih. Sikile sing sijine tenggen blandar. Siji tenggen usuk. Lah terus antena wifi-ne tengah. Mboten niku antenane pun mboten anu. Nggih ngaten nggih Purba. Jan. Nggih. Kula jane favorit kula niku sinten Mbak Putri Artaloka mboten. Lho, lah benane goleki sing renek. Wah, kula aneh-aneh mawon. Nika sinden kaporit kula. Hah? Lah apa? Sinden tangan kaporit kok. Ora lit nggih. Favorit. Oh, favorit. Nggih. Sinden Sprite. Nika sing kula titeni pengendanganipun jenengan Pak Joko sinten? Lah niku teng pundi-pundi mbok kula mayang. Lah nggih. Mboten kula jawil mah dugi no. Krungu dugi. Wonten alah saya meneh pucuk Gunung Lawu dugi. Nggih, mbok main teng pundi pirsa nggih. Wong sikile niku apa kupinge tempelke lemah ngaten pun ngertos. Wah sinden rampan anu pengendang rampan bacok niku. Ngaten nggih. Nyuwuke gendeng apa-apa iso ngerti nggone. Aku ngendangi lagu saiki kadang ora ngerti ndek-ndekane. Iki mandeke piye? Dadak nyeluk kancane. Nggih, pun Mbak. Matur nuwun. Matur nuwun. Nggih. Lah saiki kae Sokipo. Sing ndi? Sokipo. Duh. Nyai Pragalpa. Monggo Maisa Sura. Pripun Mas Bagong? Ya ngono, aku ki seneng soalanmu lho. Bebile ngersake napa jenengan? Aku ki njeluk favoritmu apa? Nek aku ora ngerti. Oh, ngoten. Daerah kene piye karemane ra lho, nek sampean apal. Nggih, anu. Kalih Slendro masih nggih. Monggo. Iya, Pak nggih. Nyuwun anu mawon. Apa ya? Podang kuning mawon, Mas. Oh, podang kuning. Nggih. Mosok sampean ratu podang kuning. Pripun? Mosok ratu. Ora mung patihe to. Ratune ki nek dhewe lho sampeyan patihe. Agak mudeng. Lah ratu podang kuning ki lak nek dhewe. Lah sampeyan kur patihe. Oh, ngoten nggih. Patih Prahasto. Langsung mawon nggih. Nah, angko deh.